bareng Mbak Febri Setewi Musik. Iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Sudah lagu nih. Hati durung lilo aku nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing katompo apa pasane kembang makarono ning ati nanging kudu aku sing bisa Setewi Musik. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno wong liya. Aku sing bisa sudah rampung. Mungkin mau lagi nih.